Mulane disebut dawuh Mbah Mun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mu'minin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dzil fadli kang duweni keagungan, malaikah dzil fadli. Hada utawi iki ifham hada. Wa kaum te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Id fadalu krana gawe urutan klasemen sapa kaum. Ya maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasemennya. Ya, klasemennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang ra kakean tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa, tarunge mbek Fir'aun apa? Tarunge mbek Fir'aun. Sementara Nabi Idris mau mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya Nabi Musa, tarungnya gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Cara gejolokan mbek Nabi Musa, lho Idris, terus kok meninggal sandal ya. Padakno aku tarung mbek apa? Fir'aun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Sama tak cerita. Kulo sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek isuk muncul buat tinggal turu lho. Kira ta srengenge sing nek isuk muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berhak dendam apa? Le cung cung tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Aduh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo muto lah. Jebule lampu padhang mbek turu. Kira-kira perasaan piye misale. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Ngene kula nu isuk ya melek isih nirakati bocah ra jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tewampil, wes kepengin. Kepengine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit amit tenan. Untung dia ora hak dendam, tugas berarti. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu gak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat, malaikat. Jadi ketemu malaikat Israel. El, mati rasane piye? Jadi lucu, kan Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Wis lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Nabi Musa kan tarung mek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mek Abu Jahal. Wah ribet lah. Nabi Idris gak. El. Mati ku enak to. Ya ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Israel iki lugu. Lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis ngono. Malaikat ora iso mikir. Lah terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhirnya ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku dudono neraka. Lha piye? Ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Yo, liwat neraka. Bariku wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye nabi kan kekasih pangeran. Ditudono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat Malik protes. Bu perjanjiannya kan liwat tok. Kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci ning swarga iku khalidina fiha. Mesti wah, akhirnya dipertemukan Israel ya, Malik, Ridwan. Debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebagai pangeran. Akhirnya liwat. Wes Gusti, pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait dadani wong munafik, wong fasik ora apa. Bareng debat. Lah ya lekat malaikat, kowe roh wong mlebu swarga kabeh khalidina fiha. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa in minkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho, aku wis liwat kok. Dadi dekne ku pinter, ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek ora liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne, "Lek Malik, aku kepen roh neraka. Tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga." Dadi diseberang napa? Lah, malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai, ayo tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti nglewatin neraka terlalui. Malaikat Izrail tuh. Lah, tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah, jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho, cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Mulane disebut wa rafa'nahu makanan aliyya. Jadi Nabi Idris sampai ning swarga nganti saiki. Barokah tadi tiga malaikat di ya cara ora nabi ku rada ngakal ya. Itu nabi. Tapi wong kekasih Pangeran yo ora salah. Napa, wong kekasih Pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ora ngaji," cara kasarane salam ora ngaji. Ya wis, akhirnya sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ini kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Izrail. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae, wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis, akhirnya ya wis. Eling-eling, mulane masyhur. Anak ceritane kiai-kiai malah elek meneh. Ceritane kiai-kiai malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rada bodoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti Pangeran. Singkat cerita itu dekne nyeblokno sandal bodom, bareng dibalekno ning donya. "Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga." "Ya wis Dris, golek ineh, engko nak ketemu metu." Wah, ning digoleki ning swarga, swarga kan wombok, dereng kepanggih, Gusti. Ya ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takut. Lah, sandal wis ketemu dereng terus kula. Akhirnya ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai kok rada bodho niki mesti aku. Bodho niki wis karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan tiga malaikat tadi. El. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben roh rasane. Jajal tok lho yo. Jajal dicoba. Coba wes bareng kapundhut, "Lek Malik. Aku ben roh neraka." Yo, wis paling enak dadi kekasih Pangeran. Mulane kula niku paling enak dadi kekasih Pangeran. Wis ora tau salah, kekasih sing di langit bumi. Aman apa? Mana ke wali-wali jadab ya aman, wali-wali wis macam-macam kan, wali ono tamu dipisah, ya ono wong tetep parek, paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar roh neraka kabeh lho. Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati, nek roh pojok iki tok, lho urung kabeh, urung tok kono kan. Jadi malaikat apa malaikat malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat Ridwan swarga. Bareng malaikat malik ngenteni. "Lho, kok gak metu neh?" "Ora ono critane swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha." Akhirnya malaikat malik, malaikat Ridwan sempat bantah. "Lah, kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka?" "Lho, takoki malik, aku wis liwat." Iya. Repot. Ya lek wis liwat. Wis, tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis, akhirnya swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih, napa? Bisa ditiru. Lah, nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan yo ora kelas, no? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah, Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengen cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Fir'aun. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fassalu id faddalu. Tentu nabi kok Nabi Musa itu derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du afdalu, malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua. Kula waca, guys, takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika. Faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil bashar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil bashar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai klasemen. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin al anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru'asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kok Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Fir'aun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fassalu id faddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener madzhab Ahli Sunnah napa wal Jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih, nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat, termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggu trik ngadepi wa malaikat malik. Paham ya? Idris. Jare Malik, Malik, aku ben roh neraka. Yo jenenge kekasih Pangeran. Kabeh lah sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik, wong jare dolan khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wes wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku berencana swarga petakok Nabi Idris, aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale? Oke, aku sekali ketemu tak kekno iki. Paling muni kene wis ngawur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tau nangis, "Ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe ya ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyok paket, nek rong ditandatangani rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kuwakian turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki, "Ya Idris, ma yubkika?" Sing nangisno kowe iku apa? "Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewan capek, kayak apa sing ngurusi srengenge, kayak apa capeknya." Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, lah maksudnya piye, Idris? "Atas nama saya nabimu dan kekasihmu, berilah keringanan malaikat yang membawa matahari." Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, "Ya Allah, kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini?" Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris itu ndongakno supaya kowe diringanno. Mergo sakake kowe. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah apa? "Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur." Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu wali, ya wes. Itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah makhluk apa. Misale ndonga, "Ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turu-turu. Kaya apa ambune pas ngorok." Lah iki sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora level koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud diobong, tentu Idris Ibrahim ora kelas, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hadza wa qaumun fassalu id faddalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi ceritanya Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mulane teng mriki wal anbiya yalunahu fil fadli, dawuh Mbah Mun wa afdaluhum ya ulul azmi. Napa wa afdaluhum ya ulul azmi? Karena berat, wa hum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kurang setunggal, mestine wa hum Muhammad nggih. Ya mestine wa hum kurang, tambah kang wa hum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho, wa afdaluhum ulul azmi wa hum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'din. Wis gampangane sing ya sing kangelan luwih afdol. Kula kepen ketemu Nabi Idris. Ya sampean kowe nak santriku tak jak goleki sandale sapa? Oh, sekali ketemu tetep niki lho, Mbah, sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Artinya apa? Ini peringatan di kula jenengan. Mahabbah maknawiyah ini yang penting ditanamkan ulama. Kalau orang mencintai Allah dan Rasul, mencintai Quran, mencintai santri, mencintai kebenaran, meskipun dia agak dipenjara secara fisik, pasti dia ini akan terpenjara secara maknawi, pasti tidak kemana-mana. Ya, pasti apa? Tidak kemana-mana. Jadi misalnya kowe senang bojomu, ya tetap di seputar-seputar situ. Ya, soal wong lanang beli ben wayo nomor loro, pokoknya gak jauh-jauh di situ. Dan ini penting kalau pengen ngembang teng jenengan. Jadi yang diwajibkan oleh ulama adalah kita mencintai Allah dan Rasul. Karena kalau cinta itu pasti di seputar kolongan situ, tidak kemana-mana. Ya, kalau kita mencintai Allah, mencintai hukumnya Allah, pasti di kolom itu, tidak kemana-mana. Meskipun kita ada di penjara secara fisik, tapi akan dipenjara secara maknawi, akan dipenjara secara apa? Maknawi. Maknawi itu tadi fisiknya kita bebas, tapi ya agak kemana-mana karena diikat oleh mahabbatullah wa mahabbatu apa? Rasuli. Ini disebut apa? Al arif billah napa? Asirun, dia marbutun den cancang bihubbihi klan seneng ning napa? Allah. Nah, cara kula ya. Sebanyak mungkin umat Islam itu punya seperti itu dalam banyak hal. Sehingga kita itu tidak perlu lagi penjara fisik. Ya, saya ulang lagi, kita tidak perlu lagi penjara nopo fisik. Penjara fisik itu repot. Selain tidak efektif juga ya juga tadi ya apa ya, cara bar penjara ya potensinya ya kembali lagi. Tapi kalau orang itu hatinya bisa dipenjara oleh mahabbatullah wa rasuli, itu luar biasa. Lalu disebut walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Lalu kula nu sering sinau banget. Boten trimo sering-sering sinau banget. Itu di situ ada keterangan begini. Ini cerita, ini cerita. Wong wedi ambek bapake misalnya, iku ya ora wani marek. Seneng banget, iku ya ora wani marek. Itu ada, ini cerita orang normal, kan orang normal itu serahkan itu. Misalnya gini, kamu wedi mbek ibumu ya ora wani marek, seneng banget ya ora wani. Itu yang dilakukan Sayyidina Ali ketika ditanya, "Kenapa saya tidak melihat engkau makan bersama ibu kamu?" Kata Sayyidina Ali, "Takut saya kalau ibu saya misalnya tinggal ibu ayam goreng sudah punya rencana itu. Kedisian tak jupuk aku." Ya, nek weteng-weteng elek kan lahap mangan bareng ibu kan. Nah, artinya apa? Ya seneng ya marai ra wani awor karena takut misalnya itu kan. "Kenapa kamu tidak pernah makan bersama ibu kamu?" Jawab Sayyidina Ali, "Takut saya ibu saya di hidangan itu seneng, misalnya dalam konteks Indonesia seneng apa, ayam goreng juga serobot. Wes, bu putus asa. Akhirnya milih tempe. Lo tekan tempe, bu serobot pisan." Sehingga masyhur tuh makalah Indonesia itu tidak pernah makan bersama. Sama, mungkin orang tertentu yang menyintai gurunya itu tidak berani bareng karena takut ganggu, takut macam-macam. Rusak pemandangan macam-macam. Nah, jadi orang itu cara seneng dan cara itu mirip-mirip. Itu kata Imam Ghazali, karena khauf dan roja itu mirip-mirip. Nah, sama, kowe misalnya seneng cewek itu, seneng bojomu, lagi asik maca, mbak delok lipstick, mbok klambine anyar. Apike kowe iku ora moro rono, mesti kowe ganggu. Bojoku nak ora awake ayu seneng ya seneng wae ora awake ayu. Tapi nak kowe seneng kan mesum, ben ngeloni. Lah, itu kan dunia yang berbeda. Bojo lagi seneng klambi anyar diganggu, malah mbek kowe mbok coplok, iku kan gak fair. Lah, nak kowe seneng tenan, yo duwi, maksudnya duwi ben nikmati nganggo lipstik, nikmati nganggo klambi anyar, pamer mbek kancan. Malah mbok parani kene haram, paham ya? Artinya wong iki bakas wong normal ya. Jadi wong seneng ambek wong gedhe iku padha-padha menghindar sebetulnya. Apa? Menghindar. Nah, wong ora normal iku ora ukuran ya, ora ukuran. Wong ora normal iku piye ya angel ya. Nah, sehingga kenapa ada wali ditanya, "Kapan kamu menikmati Allah?" Jawabnya dia dulu, "Ketika saya menjauh dari Allah." Bukan menjauh dengan makna orang fasik itu enggak. Dia menghindari sesuatu yang terkait Allah karena malu kalau ganggu. Makanya saya pernah cerita di ngaji ini, ada wali yang dia jadi wali karena sholat di shof awal. Dia malu kalau dipanggil Allah kok tidak yang terdepan, sehingga dia sholatnya shof awal terus. Ketika dia merasa wali paling elit karena yang amal seperti itu, ternyata diberitahu sama Allah kalau wali yang kelasnya dia itu yang sholat di pagar masjid, bahkan di luarnya. Ketika yang di situ, "Kenapa kamu wali juga udah sholat di belakang?" Jawabnya, "Aku iku isin. Dosaku akeh, awakku ora bener kok ngarep. Sawangane kok paling bener." Ini kan tapi aja tiru lho sing kok guri. Ora usah mbok tiru, kelakuane wis ngono. Jadi nak kowe kok guri kan gak karena wali tadi, pancen pemalas no. Iku wis ora wali. Umpama niru-niru ya wis gawe Kang, ora asli maksudnya. Sing wali asli sing tak critakno iku. Nek kowe niru-niru kan wis gawe, iku wis gak sah cara wis plagiat cara ning kampus wis. Lah, idene wong liya mbok bajak ya. Jadi wis ra iso niru kan ya, mergo kan aku guri niru kula isin Gus Wan Pangeran kok karep plagiat ya, cara kampus gak sah. Tapi dulu ada wali itu malah justru seperti itu. Makanya ini kan pelajaran bagi saya jenengan. Jadi yang penting kita ini sebanyak mungkin menciptakan penjara maknawi. Kalau itu sukses, itu umat Islam luar biasa. Kulo ngerasa, no, makanya saya ya, saya ulang lagi saya. Saya itu berhubung yang sekolah kurikulum sudah banyak, yang bikin yayasan formal sudah banyak, yang ingin alim doktor, ingin doktor tafsir fikih banyak, yang ingin punya gelar dalam disiplin ilmu tertentu banyak. Saya itu ingin ada yang tetap selalu tetap seperti saya. Karena kelemahannya sistem kurikulum atau gelar resmi, tentu ini kebaikannya juga banyak. Saya ulang lagi, kebaikannya juga banyak. Tapi masalahnya adalah ini terfisikkan, agama terfisikkan. Saya beri contoh gini, ini yang nyata, bukan bukan jari. Saya punya teman, dia cara berpikir, "Gus, kita harus bikin kurikulum. Karena kalau kita tidak punya doktor, doktor fikih atau doktor tafsir atau doktor ahli sunnah lah pokoknya. Lalu nanti yang jabat di Kemenag itu orang-orang Wahabi atau Salafi Wahabi, nanti ya kebijakan Indonesia diarahkan Salafi Wahabi. Jadi lama-lama kayak Wali Songo itu tidak dikatakan pusat sejarah, tapi pusat kemusyrikan. Nah, rombongan Wali Songo ini rombongan kemusyrikan. Nggak, ketuanya ya ketua. Jadi nanti mereka. Nah, tapi kalau yang megang di departemen itu orang-orang Sunni kan mesti diarahkan ke Sunni juga. Oke, itu baik, baik sekali. Tapi saya bilang gini, secara matematika bisa dihitung. Lembaga kenegaraan, departemen, Kemenag lah.